Jiwa sing Gusti ingkang ngabubing dumadi mugi tansah kajiwa kasalira dumadi kita sedaya khususipun kang ngamugati lumeber dumadi kita sedaya para rawuh kanthi pinaringan seger kewarasan sehat walafiat amin amin ya rabbal alamin. Saderipun sugeng dalu sedheripun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng sesepuh mini sepuh ingkang kagum mastuti dumateng pepayane kautaman ingkang satu patos pinundi saha kinabekten nuwun ugi dumateng pangemban desa Praja Satriani Nagari mliginipun dumateng Bapak Kepala Desa ugi Bapak ingkang miji saking jajaran pihak keamanan wonten Polsek ugi saking Koramil kang kinurmatan dumateng Bapak Kiai Ibu Nyai ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wayuning lahirobi ingkang dados kiblating panembah nuwunin budi nuwun ugi boten kata lomben dumateng sedherepipun para rawuh Bapak Ibu mliginipun dumateng sedaya tamu undangan boten senes saking rencang-rencang kanca-kanca seniman pekerja seni ingkang katemben rawuh wonten dalu menika ingkang kinurmatan ugi sepisan mengko kita ngraos syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ananging menapa wonten kalodhangan dalu menika kita saged makempal manunggal boten kirang setunggal punapa saged ngrawuhi napa ingkang dados undanganipun nenggih Bapak Masrikan kaliyan Ibu Jumini wonten dalu menika boten sanes salah satunggaling ngayahi jejibanipun tiyang sepuh kakalih inggih menika malakramaken ingkang putra ingkang sesilih Mas Ayu Enggar Silviana Sari kalian Mas Muhammad Andi Firmansyah putra saking Bapak Arifin kalian Ibu Safaatun ingkang miji saking Desa Undaan Lor Karanganyar Demak mugi-mugi risangaken kekalih saged dadosaken keluarga ingkang bahagia mulya keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah keluarga ingkang kebak berkah keluarga ingkang bekak barokah amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu para rawuh wonten dalu menika boten kathah anggenipun kula matur kadosipun panjenengan sedaya pun boten sabar nggih niki badhe ningali napa ingkang wonten ngajeng panjenengan sedaya Mbak-mbak sinden Mbak-mbak cantik-cantik kang sampun samapta badhe pun maringi lelipur dumateng sedherepipun para rawuh mugi saged dadosaken rena penggalih panjenengan sedaya wonten dalu menika wonten dalipun Bapak Masrikan saha Ibu Jumini kang kinurmatan matur sembah nuwun wedal saha panggenan kula lan rencang-rencang saking keluarga agung campur sari sae laras ingkang dipun pandegani Mbah Kepon ingkang miji saking Dusun Pedawang baik Desa wonten Indonesia dalu menika badhe pun maring lelipur dumateng sedherepipun para tamu kanthi sedherepipun mbak-mbak ibu-ibu sinden kula niku pekewoh jane mbak nggih oh mak nggih mbak mak budhe nggih ingkang sampun samapta wonten dalu menika Bapak Ibu katuran sedanipun Mbak Yu kalih makku saged jumeneng saged jengkar wonten pepanggungan dalu menika wonten Mak Sabrasa kita Mbak Indi Juliana Mbak Mimin Hera Hora kalian Mbak Sari Andita kanthi salam pambuka saking campur sari sae laras ugi makarya sesarengan kalian Buan Audio Rentaloso sematur sembah nuwun sugeng ngayahi jejeban mugi laris manis Tanjung Kimpul Buan Audio sewane laris duwite kumpul ugi saking kanca-kanca live streaming Mas
live streaming. Oh, mboten. Saking video syuting. Kok soprotan mboten napa. Aksi Denis. Pokoke niku. Ya. Selamat bertugas. Kanthi salam pambuka sedanipun Mbak Yu kali makku. Saged jumeneng makku. Nggih, mboten napa-napa. Kalih pitepangan sedanipun merawon dalu menika kanthi renane panggalih panjenengan sedaya sugeng pinarak. Sugeng amirsani pagelaran campur sari sae laras Indonesia.
Sembah nuwun luar biasa seger kewarasan. Luar biasa. Nggih, ugi sugeng dalu, sugeng pinarak kanthi sekeca saking kanca-kanca seniman ugi saking kanca-kanca pekerja seni, kanca-kanca sedaya nggih ingkang sampun katemben rawuh wonten dalu menika matur sembah nuwun. Mbok bilih panjenengan sak mangke badhe pun nderek dana swara untuk meremehkan suasana nanti kita kasih waktu untuk panjenengan sedaya nggih. Heeh. Iki dagelan-dagelan bos-bos barungan, bos ketoprak do nglumpuk, iya toh? Heeh. Ya no tidak ketinggalan iki bos ojing ketoprak yo anu Pak Jubri. Ya teko iki ojing ketoprak iki Pak Jubri. Nondi ae ana ketoprak ana Pak Jubri. Nggih, sugeng dalu Pak Jubri. Nggih luar biasa. HP ini disiap sama Pak Jubri. Live wis sebuka. Nggih. Nggih. Kita kurang sopan nggih. Katuran dumateng Mak Sabla kita saged jumeneng. Sumangga. Terima kasih matur sembah. Sugeng dalu Mak Sablah. Sugenge susu ageng lho. Urung mesti. Kok iso? Nek jenengan iku sugeng dalu. Nek kula ya wilujeng dalu. Kuwi lho barange ngajeng. Kuwi ndi barange ngajeng ndi? Niku lho. Ngajeng iku lho. Alune to ngajeng. Heeh, pokoke dalu menika ya Mas. Sugeng pitepangan Mak Sablah niki kula nembe. Nggih dereng tepang jenengan kula re. Lah kuwi mau jenengku sapa? Jenengan, tapi kan jenengan dereng ngertos asmanya kula. Ono ya asmanya kula. Nggih. Bahasa baru. Nami kula dereng ngertos to? Dereng Mas. Nggih, dereng ngertos nggih. Asmane sapa? Paring pitepangan dumateng sedherek rawuh Mae. Paring asma kula Cak Nden. Nggih. Ya wis ora. Cak niku nek cara Surabaya niku Mas. Mas. Nden niku tuwa. Niki regane sekitar 2.400.000. Nek tuwa, lah nek nom. Lah Cak Nden niku Mas tuwa re. Dadi kula rono rene dinyang wae. Alah Mas, aku ra ndek Mas tuwa, ra ndek Mas lor, ra ndek Mas tengan. Budeng ya ra duwe. Krunguku ya Mas semin. Duweku. Lah nggih, ora ketang klungsung-klungsung nderek udu nderek ndongaaken Pak Sablah kanggo anak wedok monggo semonggo. Ya, kanggo anak wedok mak edongake wis ndongakno mak wis wit wingi lho Mas. Anjih mboten napa-napa. Muga-muga dadi kaken lan inen-inen. Amin. Sumawa selamanya. Amin. Patuh kepada suami. Amin. Apa yang diperintahkan suami harus Amin. ikut. Tegese aku menehi ular-ular sediluk ya Mas. Monggo katuran. Wong wedok kudu mak tata he. Dijumakna lho kupingmu dingeti wong tuwa e. Nggone kancane dhewe nyamine Bali lho. Kowe kok nyamine mulai kok CMTS lho. Ayo lho nggo sik iki mak arep anu balik tak banting kowe. Modar ora kowe. Kapokmu kapan mbek mbokmu dhewe. Kowe tek Bali iki. Goblok lho Tak rewangi make
mobile mogok kok. Lah iya kok. Malah wewe balik. Ora iso. Pokoke ning kene sik. Engko sik. Nggih ame nutup warung. Tak jak nyanyi sik ayo sediluk. Nggih. Nyanyi sik karo Mak Sablah. Ya wis ora iso. Lah sedo ngekeki ular-ular anak wedok ya. Mboten sios. Gak sido. Lho kepiye to malah rasane ular-ular. Kudu iso nganggo limo ya, Nduk. Lah, setunggal napa? Mlumah mengkurep modot mlebu metu. Alah. Pikirin dhewe wis. Rumah mengkurep. Ya ora. Aku ndek mben mula wis duwe iku. Sayange mbok contek. Tapi nek mantan ya nyen rumah mengkurep modot. Kori. Ayo. Nyanyi sik karo Mae. Lagune napa Mae? Kan nyanyi niku. Aku iso dadi lanang lho aku. Gelo ayo bareng-bareng. Nyanyi pertama kali aku pengen nyanyekno lagu Gelo sing disukai anakku lanang Budi. Monggo Mas. Campur sari. Apa judulnya Mas? Saya Laras. Kayak penyanyi keroncong lah nganggo ngono barang. Oh. Mesti aku salah terus. Wong sinden kondang kok lali. Mesti lali. Lali lah kowe iki nyontek kene. Gagal fokus. Lah, wis pokoke lah eling ning omah petenge kok. Jenengan lho. Ayo Ndang. Ayo. Kok terus medhun mulai kok. Tak nyanyi dhewe. Wes.
sesame tekek jangan mendahului. Lah iya iki kewan kabeh tegese ya Mas. Ora ya. Boten maca Iki kewan kabeh. Ora. Kowe gak isin ngene iki. Gak, lha apa isin? Ya awar anakmu. Awar ora apa-apa ngene ya aku tekan omah ya udur-uduran bayaran. Ngono. Akeh ndi aku. Alah ora usah dijaluk. Ngene lah. Biasa. Terima kasih. Ayo Mas Geno. Nyata kayak banjir. Penglaris iki. Wah, alhamdulillah barokah. Ngene iki kanca-kancane ora nyawer lho isin aku. Masa gak nyawer kan? Wis ora masuk ya. Mantene lanang karo wedok parani. Kok mari iki lak uni kabeh. Aku leh. Ora. Ayo Mas Geno. Biyen wis tak ukoke wujud tali sakotane. Dimas. Saiki ne lakok ilang sak slirane. Lunga menyang endi tanpa pamit ngabari apa kowe lali karo aku iki. Ora lali Mas. Ajan regane nemewu kuwi wujud tresnanku jare kowe melu aku lakok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi nggonku goleki tali kota. Larane goleki. Isine ilang ya tetep tak luru. Ayo. Iki Mas Daline uculi Dia Dik, ana no. Ora enek. ukurane Aku ngene ora gede. Aku dicedoke karo tukang soling kae. Sing gede tur dawa derenge. Aku ora bakal tali kotang iki kasih wakane pati tali kotang wujud tresno konang suci. Masa Mas. Oh iya. Seneng aku golek tali kotang. Iya, ning saiki gak usum gawe tali. Ora tali. Langsung Saiki langsung. Ora ngono nganggo ancaplas. Ketara tau ya ancaplas. Iku sinyo. Sugeng dalu mbahku, matur sembah nuwun. Yo, Dewiyen wis tak ukoke wujud tali sakotane. Saiki ne lakok ilang sak slirane. Lunga menyang endi tanpa pamit ngabari apa kowe lali karo aku iki. Ora lali aku. Najan regane nemewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku
tali kota. Sogo, sogo ala sogo, sogo ala sogo atos atos sogo, sogo ala aku rawani jarene apal ya babarane ngerti raiku ya malah gumoh. yakin aku roh irungmu mak kudu gusu. Ha irungmu mendut-mendut mekrok ngono. Rumangsamu ira kok iso mendut-mendut ngono. Kata Aprianto. Ya wis, lagune apa iki? Mbak Yu. Iya, Mangga. ini yang jauh-jauh dari negeri jiran, Mas Londo. Lagunya ini spesial buat dirimu, buat Mas Bodong nanti ya, sayangku. Allah. Bodong kok sayangku. Nggih. Saake Negeri jiran Malaysia. Saake yatim piatu, Oh, Mas. berarti Malaysia negeri jiran. Iya, ini Oh. lagunya Tirani, Mas. Ada statusnya kaya sepur kok. Wah, ya wis lagune Tirani sik sampun disiapkan Mas. Nggih. Nggih, yuk aturan kanca-kanca Mimin kalian kanca-kanca muri. Campur sari. Saya Laras. Dados. Kasih. Ku sampaikan lagu ini. Wakil dari hatiku yang paling dalam. Semoga engkau mendengar cerita hatiku. Terima kasih Mas Ferry, Bepa. Akhirnya aku tak sanggup lagi untuk tetap bertahan hidup begini. Cukuplah, cukup sampai di sini. Silahkan saja bila kau ingin pergi. Terlalu lama, terlalu sedih, terlalu perih
requestnya. Julianto. Julianto. Juliana. J. Mangke sabar Kang. Dari request lagu nggih. Kita tanjake sinden-sindene sik. Are mbak-mbak penyanyi nih. Ben tepang. J. Ora ana krone ijo lah aku lho bingung. Lho Bos Kempot. Bos Kempot. Iki kene Bos. Arep ijo lili. Kowe bagian kasih kae kok. Sugeng dalu Mbak Indi. Nggih sugeng dalu. Duh, dangu mboten kepanggih jenengan lho. Dangu mboten kepanggih. Wah, jenengane dandan kok selencong. Lah ya wis piye rada peteng kok. Aku ya wis pokoke sak dadine. Sitoke biru kok sitoke ireng Mas. Ora apa-apa, wanyen blobor. Iki mbok mata apa codot mbok apa aku ngono nggih. Ngaturaken wijeng dalu. Iya. Selamat malam. Di rumahnya Mbak Enggar. Iya. Dalam acara pernikahan. Betul sekali. Karo sapa Mas? Karo Mas Andi. Nggih. Muga-muga dadi nganten sing langgeng. Amin. Dunia akhirat. Amin. Yang diparingi momongan nggih Mas. Amin. Nah, Nggih. pokoke tak dungane sing apik-apik. Amin amin ya rabbal alamin. Doa yang terbaik untuk kedua mempelai Mbak Indi, ya. Pokoke Heeh. kagem sedaya penggemar-penggemar selamat malam sedaya. Aje, niki kuwatah pamundutan Mbak Indi. Ning ndi? Lah kertasé lho ndi? Lah aku ora lewat WA mau. WA. Mimin lho. Di WA aku ora lewat WA aku ya karo. Iya. Heeh, niki kata pamundutan tampung saderipun. Kata pamundutan ning mboten ngerti lagune Mas. Wis pokoke iku akeh Lagune duang. rahasia. Duang tok kabeh nggih. Nggih. Niki Mardika Rien nggih. Seneng. Heeh, paringi napa niki langgaman napa? Kula manut layare Mas. Oh nganut player. Aku manutan Mas. Player omahe adoh sakno. Wis lemu pakanane akeh. Spesial buat Dek Enggar.
matur nuwun luar biasa. Nagih janji. Nagih janji. Sing nyanyi Mbak sinten ndek wau? Mbak piye to? Genuk re Mbak. Nek iki pentul, nek iki pentil. Gareng pantura iki ngerti to? Apa? Gagah tur gering. Ku Iki aku bukan lapo ngono lho. ngene lho. Lah ya jare gak oleh lucu ya. Kandhane ya. Awak dhewe makili KSBK komunitas Seniman Seniman Barongan Barongan Kudus. Mugi-mugi rencane awak dhewe kanca dhewe Mbak Enggar Silviana Karo Mas Andi. Mugi-mugi tansah pinaringan keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warohmah. Amin. Muga-muga enggal-enggal dipun paringi momongan putra lan putri soleh lan solehah. Amin. Mas Andi, kula mboten nyuwun saweran kok. Gift paus mawon. Bape udo. Gift. Saya modele gift paus. Aku neng ngerti wong iki kok kembar karo Caiko ya adine menawa. Ora iki. Iki satu keluarga beda kakak. Lho. Niku. Alhamdulillah kagem sedaya para pamirsa KPK. Apa iku? Komando Pasukan Khusus. Angger gambleh. KPK ini apa to, Pak? Komunitas pecinta ketoprak. Lah iya makane Komando Pasukan Khusus Ketoprak. Liyane ketoprak gak? Ora ana. Lah iki kok tekan kene. Lah iya iki mau diundang karo Mbak Enggar. Ngono. Matur suwun sanget. Iki dina sing senengi bose, Bos Kempot. Kok iso? Lah ya ndek esuk wis ngubengno dus iki kok ngedepi dus neh lho, Bos. Werna wong yo ngemis lho, Bos. Esuk untuk petang juta 310 lho. Ngono iku dhisik hubungan ya, Bos. Laris. Iki ilmu pengemisan. Lah iya makane. Datri tembangin apa niki, Bos? Lho manut kowe apa nostalgia? Boten niki Mas Andi iki tegese andum katresnan muga-muga dadi siji selawase. Sik to. Kowe iki ape nyanyi langgam apa nyanyi apa? Lilo aku mengenang sesuatu. Ya. Aku mengingatkan Ketoke kangen karo sepelane kawak iki. Apa iku? Ya. Sing tangane ngene kae lho. Ya. Lho, ya. Ngene lho, bukane awak dhewe iki. Ora apa-apa tong aku tak leren dadi sepelane melah aku. Wong jingene mengenang seseorang itu apik. Contohnya awak dhewe mengenang semua para pahlawan iki ya apik. Kowe ya omongan kejeron. Kok iso kejeron lho. Mbok kenang ancen mau wis mudar, mbok kenang. Iya omongane. Ayo Mas Lilo. Lilo, Cok. Wis mau. Lho, wis tamane mau, Mbak Edi seket. ngono kok. Susuki Mbak tak weni neh kok. Iki anake sakde nak ngemis terus to. Iya. Sayembara. Ayo Mas. Ayo. Hah? Kelingan sumpah janji mu marang aku sineksan lintang rembulan carine tresnamu mong kanggo aku wis nganti 3 ketika nanging sliramu ora kirim warna bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya
Dana putroning ati mergo aku ora bisa duweni. Lapor neh. Wong wedok mau atus-atusan kok 5.000. Iki are loro kok tekan kene. Are loro kok tekan Iki kene. ngoli duit sumbangan tak eta. Wis lila najan batin ku keloro-loro. Wis teko Margo aku wis kepancet. Pak Gopur, No. beksa napa nyanyi? Iya. Sakai undaan babalan matur sembah nuwun. Bapak Hartono, SBK nggih matur sembah nuwun. Bapak Hartono, Bapak Tembong matur sembah nuwun lan kanca-kanca seniman sedaya. Silence. Ayo Mbah Pangat, semangat Mbah Pangat. apa wis ora Sumpah janji marang marang aku Sunet selintang rembulan Jarene tresno mokan doan wis nganti telung ketika nanging sliramu ora kirim warna bareng saiki wis teko matur sembah nuwun kowe malah gendak priya liya. terima kasih Ora nyono ora ira kowe medhot taline asmara tresnaku tulus suci rambut jaga malah kok blenjane apa pancen wis nasibku kudu bisa karo sliramu ana bodro ning ati mergo aku ora bisa duweni lilo atiku wis lilo senajan batin ku keloro-loro nanging aku ragu mergo aku wis kepacut tresno. matur suwun iki awak dhewe iki melu nyang kuyung melu Manu lek-lekan ya tong. nderek ikut mangayo bag Nggih. Atur dumateng Bapak Guru Hartono. Kula semangaken jengkar saking sasana winggat dumateng wonten ing sasana pemanggungan sumangga. Katuran dumateng Bapak maringi ular-ular raketan sak klimah, rong klimah kagem semangat kanca-kanca kangge mendongkrak bertambahnya semangat dari teman-teman KSBK.
dikon ular-ular saja tuwik tenan. Lho maksude ya ora ndung tuwik wong jenengan ning kene iki carane dituwakan, tapi ora dituwekno. Nek duwek dituwekno jenengan wis dikarbit lho. Aku mongko iki seneng nek ular-ularan. Weri ya. Nggih paling ora ora ketang sak klimah melu ndongakno ya nyemangati dulur-dulur Mas. Nggih. Sugeng dalu dhumateng para lenggah, mugi para tamu cangyo ingkang agung minantu syukur rahayu. Iti kalegan dalu punika mangayu bagyo tasakuran walimatul arus. Nah iki anakku iki Henggar Silviana Sari yang ditinggalkan tabuh doso enjing sampun kalaman abdu nikah kawengku priya gandelangipun nolong nggih menika lalu nak Mas Muhammad Andi Firmansyah. Ugi leres dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Nggih, ya kanca-kanca jambuane didadekke yo. Yo. Sawaras campur sari.
Mboten tambah malih. Kekuatan desa. Nagih janji nggih, tambahe nggih. Aku dengan pedangmu asal jangan
aku kok Mas. Oke. Ya. Ada Sisan. pasrah sampun. Nggih. Sisan, karek Matur 20.000 suwun. iki kok nek rombok Pak Ane kok jenakno anake kok kepo iki. Dagelan di Kepo Hirnawati lah sapa jenenge? Dijawab to ben to kenal kabeh, namanya siapa? Ya udah gak kasih tahu nama. Perkenalkan namaku Anasya. Anasya, ngono lho komplit, mboke kuwi jan ra mekakat kok. Anasya, putrane sinten? Kempot. Oh, gering aku pakne dhewe dikempot-kempotno. Maksudnya asmane bapak sing asli. Pak Pak Wanto. Pak Wanto. Ya wis suku Pak Wanto. Ngono dadi wong kanca-kanca ben ro. Oh, jenenge kempot ku berarti Wanto. Sing wedok Wanti. Dadi anak ya kudune Wanti, Wanto. Ngono ya? Heeh. Nyanyi ya, Nduk? Oke, ya kanca-kanca, lagune disiapno. Heeh, ya. Gacekke Sai Laras campur sari. Dados. Mangun sewangi
Bapak matur nuwun. Natasha. Matur suwun karo sing maringi mau, piye? Matur nuwun terima kasih, Om. Terima kasih Om. Sama-sama. Nggih, terima kasih ya.